Kawula Drian Arum Pramesti NPM 19.030.001.0setunggal saking kelas 3C PGSD badhe nyekar macapat kinanti laras pelog pathet 6. Sugeng midhangetaken. Jirororolurolu jiro Nemolurolu jiro jinem Jirororolurolu jiro Nemoluro Jirororolu jiro jinem Dadya lakunireku cegah dhahar lawan guling lawan aja suka anganggo watake wong suka ala watake wong suka nyuda prayitnaning batin